Hobi kamu macul. Pasti aku tahu. Hobi kamu macul karena menyangkul hatiku sayang. Cita-cita ingin apa? Gimana jadi istrinya Percil? Oh iya. Cukup aku aja yang sakit karena aku kangen kamu sayang. Ya ampun, Milea, ngeterne mbahku ngesontek kok. Bukan kamu cantik sehingga aku cinta, tapi karena aku cinta kamu kehilangan cantik sayang. Weh, iki kudune nggawa ning porong bocah iki ketoke. Kita sekarang harus merayu wanita dengan umpamanya aku Dilan iki Melia. Saya entah golek nek iki lho, Mbak. Kamu pakai ini aja ya, enggak apa-apa ya. Cek. Kok beda? Enggak apa-apa. Ini enggak ada. Enggak enek kabel toh. Sama enek kabel toh. Sing enek kabel nyeturme luwih penak, oke? Cah-cah bengak, tau apuk lambemu. Aku yo mari ngono ki, Cah. Nah, sini. Iki lho, ora malah salah ngerayu pedhot lewe karo aku. Lah ngene iki kan adil, padha ora nek buntute. Ya, namanya siapa? Namanya? Siapa namanya? Nama piye? Siapa? Oh iya. Umpamane iki Dilan, ini Milea ya. Oke, siap. Milea. Iya. Kamu tahu enggak? Kamu cinta aku ya? Kamu kangen sama aku? Kamu kangen sama aku? Enggak. Jangan kamu kangen sama aku karena kamu kangen itu sakit di hati. Cukup aku aja yang sakit karena aku kangen kamu sayang. Bocah iki mau Kesuwen. Ayuanmu kesuwen. Lah iki nah iki. Milea Kesuwen. Ayo melak aku. Lho ning ndi? Kowe iki ngerayu sing lho, ngerayu. Leneng ana Mas. Milea. Enggak romantis blas. Milea. Iya, sayang. Tangan kamu yang kiri mana sayang? Tanganmu lho, tanganmu. Lho ki ngerayu lho, kowe ngerayu gong lho kowe iki. Cekel. Masamu. Hop. Ya carane lho, lak kowe iso ya iso. Milea. Iya, Dilan. Hobi kamu apa sayang? Hobiku Apa? Macul. Hobi kamu macul. Pasti aku tahu. Hobi kamu macul karena menyangkul hatiku sayang. Kok tahu Cinta sih? kita berdua tiap abad. Aku nono. Cita-cita ingin apa? Gimana jadi istrinya Percil? Oh iya. Iya, milih. Oh, nakon gini carane. Sayang. Dekat sini. Ya ampun, Milea, ngeterne mbahku ngesontek kok. Milea. Gakung. Babi. Iya. Babi. Sayang. Iya, Beb. Namanya siapa? Melia. Kesini sama siapa sayang? Sendiri. Sudah punya pacar belum? Belum. Bagaimana pacaran dengan kuntet? Gak mau? Ya udah, gak apa-apa. Iya roh, rupamu ya gayor. Gini lho. Pacaran aja. Iki kan sing nyanyi. Iya. Muskuran nih sama nih gini. Aku tak jaluk sitok murid ini. Sitok sini. Siapa ini? Oh. Ikut. Ayo ikut. Yang pakai kacamata. Muskurane dilwada. Muskurane hiwa jatum ho. Lambemu ora usah nyomot-nyomot biasa ae ya. Biasa. Nah, lho. Apa tuh nepet nyokot to? Ya. Kesempatan. Aku juri. Iya. Muskurane. Lho kowe lho nyapa kowe iki lho. Iki lho cekelen. Lho bocah lho sampe isin ngewasi awakmu lho kudu mutah ditutupi lambene. Ngewasi awakmu. Mutah. Jangan ditutupi dong. Nanti kayak bisa menusuk perasaanku. Muskurane kiwa jatum ho. Rada maju deh. Gungunane kiwa jatum ho.
Jainal ujune Nur Siti. Rayunan koyo iki mau aku ngerayu kene mau. Iya Jaina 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 urip piare. Iya Jaina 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 urip piare. Iya re. Irayu. Sayang, kamu tahu nggak ballpoint? Ya tahu. Isinya apa ballpoint sayang? Cinta. Bukan titik yang menyebabkan tinta sayang, tapi tinta yang menyebabkan titik. Bukan kamu cantik sehingga aku cinta, tapi karena aku cinta kamu kehilangan cantik sayang. Beduk iki lo tak jajali lo wong edan. Kamu tahu spidol Tahu Sir. besar kan? Iya. Ya udah. Spedol apa ini spedol? Waduh. Kamu tahu nggak spedol? Tahu. Kamu tahu nggak spedol? Tak omongi. Ya Kamu tahu warna nggak nodat spedol? aku ra iso. Kamu tahu? Tahu nggak spidol? Ada yang warna merah, Merah, warna hijau. hijau, Jangan lupa. meletus baru hijau. Dar. Ya, krek iki jane plembungan kok piye masamu. Lho ndi bocah kene? Lah kok ilang-ilang. Agak sini, agak sini, agak Iya. sini. Awakmu ngrayu neh, iki tak tututi rayamu ke lagumu apa mau? Tuh, muskurani. Tumbio Mas aku. Apa? Tumbio. Pedot neh. Ae dhewe. Sik. Ben rada gaul. Ada nih, ning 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 ning. Oke. Pertamanya piye dat. Pertamanya lho jangkrik aku ora apal lho. Ya. Ngalek. Ya. Sodik karo aku pedhot apa awakmu. Nuna. Meneng lambemu. Wah, Kok rapat lho kowe. Nuna. jangkrik bener to. Nuna, dalah panas ora. Aku tresno marang sliramu, bocah ayu, aku tresno kowe. Tresnaku ya mung sliramu, bocah ayu, aku tresno kowe. Tolong jangan tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa ada saweran? Tolong jangan. Ayo ndang rapi, ayo ndang rapi, tak dongane duwe anak sapi. Nah, tak jono surat ngono nesu Ya pakai apa dong? Pakai Aku apa? sapi. Pakai ini dong. Iya wes. Ayundang rapi. Kok medeni? Ayundang rapi. Ayundang rapi. Habitum kiko Nabi. Mera dardapi meri haski habitum kiko. Iki tak kayak mic nduk. Ngene iki dikek ngumpo. Kayak apa wi? Ngumpo. Ngopo apa iki? Lah kancane ora ngono anakku ora enek blas mangsamu. Bacutno. Iki nembang. Ya. Iki mari ngono teman-teman yang ada di sana, kanca-kancaku kabeh ning kono, aku lak duwe, iki duwe bedhekan. Siapa yang mau ke sini anak 3 aja joget, siapa yang bisa nirokne aku, Ya. tak kei kaos teko nggonku. Khusus sing kono.
cah telu. diberi kaos Bareng ini oleh Mas dipilih. Percil, tapi yang lebih utama nomor 1 saya berikan HP ini. Kuwi HP niki lho, kuwi HP niki goblok kuwi. Bocah ra jo kuwi HP niki wah bocah cengah kuwi. Kuwi maling kuwi ya, maling kuwi ya. Agak sini saya. menentok. Lagunya apa permintaan teman-teman yang di sana? Sayang 2 Dah. sudah. Joget apa enggak? Nah ikut joget sini. Iya udah. Iso sayang 2 bojo galak angel temen to golekane cacah. Terima kasih sayang ya. Makasih. Oke. Terima kasih ya. Sayang 2 ya. Iya, sayang 2. Nah, nadane sik jajal nadane sik. Coba rungokno iki ya. telu. Dat, film telu dat rendet. So, ngaco. Bakal dat. Jogetnya kudu iso karo aku ya. Ya. Ikut enggak? Ayo sini. Mosok gurune. Laki perempuan. Hop. Oke, bro. Oke. Loh, mripate PC. Ini. Oke, siap. Amin. Agak ke depan. Sini saman, Mbak, saman. Iya. Oke. Saman namanya namanya siapa? Jolondo. Oke. Iki sapa? Jojoker. Iki Londo iki Joker. Siapa namanya? Sukimin. Sukimin. Mesti ki Sukmawati. Iya. Siapa namanya? Nama siapa cantik? Francisca. Francisca. Kamu Ya. cantik deh. Dangdute Mas Jajal Mas. Siapa ya? Dangdute kudu padha karo aku. Tak tung gendang tuk dut tak tung. Ora saya. Jalan ya. Kudu Yuk. padha karo aku ya. Iki ngene tok sih. Bentar. Sik. Iki ketoke busine kakean sing iki. Mung kon ngene iso maju mundur bocah. Wis hop. Wong takon munyer iso maju mundur. Ora ketara busine ra tau ditap kalkulator. Diteliti dulu, diteliti. Ya. Ayo. Ngene ya. Ya. Koplo. Nah, iki dunyer nih. Nah, iki lho penak iki. Iki jen. Iki apa? Kok menghayatimu tenanan. Loh, sampean kan ngene, engko mlakune iso sayek. Kan saya kowe nggo. Sita jajal sita kene. Ayo, sita. Ayo kene sih. Ayo. Yang 2 diam dulu. Ayo, tangannya di atas. Unyerno. Munyer. Lo ya ta. Enggak kena. Hop. Enggak kena iki. Kowe Iki kudune nggawa ning porong bocah iki ketoke. ayo coba ini. Tangannya di atas. Wah, bocah dawur men lho kowe. Tangannya di atas tangannya. Oke. Ayo, ketipu iki. Iya. Ayo. Munyerno. Loh. Wah, wis enggak kena iki. Kleru lah aku milih iki mau. Wah, muridnya pasti nggih pedhot kabeh. Terus lah. Layak kepala sekolah ndang putih rambutnya lah kayak ngene ngrasake. Lah iki lho nah. Jalan ya sayang. Tangannya di atas. Oke. Ayo. Munyer. Lah. Loh. Pinter. Hop. Nah. Wes ayo saiki apamu. Ayo sayang 2 sini. Ayo. Jogetnya bareng karo aku ya. Ayo. Mas. Sayang 2. Kene lho. Oh, kene lho. Kene sing wetok tengah. Ini to gilang. Sing wetok tengah. Kene. Hop. Ayo maju. Potongane pas lho. Gilang. Maju. Ya, pinter nih.
anu apa gila biasa SMS ini tepuk tangan aja. Ya. Tepuk ya Pak. Gilang. Oh, Gilang rasa munggah. Iya. Angel, Angel Gilang. Dari sini yang sebelah sini dulu untuk teman-teman tepuk tangan yang paling banyak itu yang mendapatkan. Iya tepuk tangan. Siji, loro, telu. Oh, sekitar 6.300 orang. Oke. Ini. Yang ini. Oh iya, yang gini. ini dulu. Gilang. Awakmu loh. Colonto. Saya lagi tepuk tangan siji, loro, telu. Oke. Satu, iki Mbak iki. 1, 2, 3. Wah, suara terbanyak ini. Alah biayaan ngundang. Kabeh. Yes. Nah, wis. Duh. Wis ndak ana sing menang, ndak ana sing kalahnya tak kasih tak. Lah, ki. Bayar awakmu 50. Gue beli kok. Oke, makasih. Wah, hebat. Jogete hebat cah kene. Nah, ngono lho. Lho, ngocomatan lho ngawur bisa. Cah ranjut boy. Tapi